papat kakang Digya Cinebang. Nuwun inggih, Nun. Ing mangka kapetan sampun kathah satriya saking Mancapraja. Kapetan sampun kathah narendra saking Mancanegari. Ingkang sami nglebeti sayembara nembe kewala tanding kaliyan kula samya kalindih saya menawi Gusti kula Raden Wanaraja. Mengkono Kakang Patih Cinebang inggih. Senajan to ariningsun Wanaraja kawula dawuh Kanjeng Prabu, mula bener atur palapurane Kakang Digya Cinebang. Nuwun inggih. Mboten lepat atur palapuranipun Kakang Cinebang kang sampun katur menika mila leres. Sprika dumugi ing sapriki dereng wonten narendra satriya ingkang saged ngasuraken Kakang Cinebang senajan ingkang rayi kula tetiga. Yang susma mustikaning jagat raya. Kakang Patih, Allah nunah dawuh Gusti kula ingkang nuwun. Layon senajan to dumuging dina iki durung ana kang bisa ngasorake, lire durung ana kang bisa entuk sayembara, nanging ayo muga-muga dina sabajute. Nanging ingkang kaminta katur jawata ingkang linuwih, muga-muga ingkang pikantuk sayembara awit iku tundhone mengko bakal kapundhut dadi putra mantu ningsun. Nuwun inggih. Muga-muga wayen satriya ingkang kukuhan wening asta darmaning satra kang limang perkara. Yen to ratu ingkang pikantuk narendra ingkang handhar belaku berbudi barasana asih tresna pring kula dasih. Nyawa-nyawa pepunden kula mekaten pamundhut patuko Gusti kula ingkang sinuwuya kewala sampun alisir saking pamundhut patuko Gusti pepunden kula. Tan samara pamoring sukma sinukmaya winah diwing sepi. Sinimpen talenging kalebu pambukaning warana tarlen layap liyeping aluyut. Kocap kacarita